Pendengar, selamat bertemu kembali dengan audiobook Cia Satri. Saya akan kembali melanjutkan membacakan novel berbahasa Jawa karya Ki Dr. Budiono Santoso, Endai Lintang Kemukus, bab 26. Baik, mari segera kita simak bersama. Bab 26, wong wadon wenang takon. Jam 6:30 sore dokter Ranto karo Romo ibune Pak Kuntoro lan Bu Laila nembe kembul dahar. Ora akeh sing dirembuk, mung kala-kala Pak Kuntoro ndangu putrine apa rencanane Rangga anggone arep ngajokake disertasi ning Manila wis kapesten. Banjur rencana sesambungane karo Rini apa ana owah-owahan. Semono uga Bu Laila sok-sok nrambul ndangu perkara rencanane Rangga karo Rini. Wiwitane kayane Mas Rangga wis mantep banget anggone arep ngajokake lamaran program dokter ning DLSU Manila. Ning seminggu iki kok ana sing gawe tido-tido, malah mbok menawa pengen matur bapak ibu apike piye. Lho, ana perkara apa kok dadak tido? Kan wis entuk izin saka pimpinan. Duka nggih Pak, aku dhewe nek Mas Rangga ning Manila, rencanaku ya kudu melu sinau mrono pisan, ora apik mlaku dhewe-dhewe. Iya, muga-muga iso dirembuk meneh kanthi permana ben iso mlaku kanthi lancar. Aja nganti mleset amarga wektu studine cukup suwe, status sambunganmu kudu cetha aja digantung. Rini ora atur angsulan malah tanpa sengaja kok banjur ngenggokake rembugan menyang Kang Mase Ranto. Mas Ranto, genahe karo ati piye? Ati nunggu-nunggu tembungmu. Aja tansah maju mundur, Mas. Mundak gelo tembe mburine. Embuh lah, manut proses sing biasa wae lah. Sing biasa piye to, Mas? Nek sak wanci-wanci ditakoni ati, kudu siap jawab. Jaman saiki wong wadon uga wenang takon, ora mung ngenteni ditembung dhisik. Ranto rada njegrek ditok gemol dening adine ning ngarepe Rama ibune. Dheweke ora siap menehi wangsulan sing maton. Isane mung gleges nanging ning batine mikir jero. Dheweke pancen rumangsa wis raket lan cocok karo Wara Hati-Hati, rumangsa cedhak lan ana pepinginan iso cedhak terus. Ning piye anggone ngomong, durung tau sesambungan karo wong wadon, Pak Kuntoro karo Bu Laila mung kendel wae. Senajan wis pirsa glagate nek Ranto pancen katon raket karo ati. Nanging durung wektune arep mundhut pirsa. Ranto durung siap nek ditakoni piye genahe. Ben wae mlaku dhisik ora usah disusu malah marai bingung. Lakune wong ing babagan asmara pancen maneka warna, ora iso digawe padha. Ana wong sing gampang omong tresna, sraung sedhela banjur wis wani omong aku tresna sliramu. Nanging uga ana wong sing ora bisa blak-blakan senajan tindak tanduke wis cetha nek ketaman asmara. Manungsa pancen tinitah beda, sing wigati anggere saben-saben ora terus gampang omong tresna. Iso diarani gombal. Ranto adoh saka sifat iku, dheweke meneng lan serius. Nyedhaki ati uga amarga pancen atine wis cocok. Pengin cedhak sak teruse mung durung bisa ling ngomong. Arep ngetokke rasane ning jroning ati marang dokter ati. Apa maneh pikirane lagi kebak anggone nyiapake anggone arep ujian pungkasan dokter spesialis bedah. Mung kala-kala ana rasa meri lan pengin kok sesambungane adine karo Rangga iso raket lan kepenak tanpa tedeng aling-aling babar pisan. Esuke Ranto ngeterke Rini budal nyambut gawe menyang RSA. Rini katon anggone semangat, katon seneng lan semeringah. Kahanan ati sing tansah seneng, tentrem lan kebak semangat, mula bisa kanggo njaga kesehatan lan nyuda tekane lelara. Rini senajan kepitung ora akeh omonge nanging katon menawa atine lagi seneng lan semangat. Kaya ora ana sanggan babar pisan. Ranto swalike, pikirane tansah kebak perkara gawean aja nganti ana sing kliwatan. Kabeh tugas kudu mlaku lancar karep ben kasilih apik. Janjane gawean ora bakal ana enteke, senajan kudu dilakoni kanthi tetek lan mantep, nanging uga butuh wektu senggang ora mikir gawean. Mas, aja mung tansah meneng wae. Nek seneng lan rumangsa cocok karo ati, aja mung dibatin, kudu diomongke kanthi teges ben ora marai bingung lan tidur. Karepmu piye, Dik? Rumangsaku kabeh apik-apik wae, ora ana masalah babar blas. Iya, nanging kan mesake ati.
Dheweke mesti ngantuk-antuk genahe piye. Wong wis sangsaya raket kok ora ana tembung. Aku ora iso piye le arep miwiti omong, Dik. Mung nek ati blak-blakan takon, ya arep tak wangsuli jujur. Aku wis mantep karo dheweke. Siap ya Mas nek nganti ditakoni ati. Jaman saiki wong wadon ya wenang takon, ora mung ngenteni ditakoni, kudu tastes. Pas jam leren wayah awan, Rini karo Ati barengan mamono kantin. Ora akeh sing diomongke. Esuk iki mau poliklinik rada rame, akeh pasien. Mula nganti awan durung bisa ketemu kaya biasane. Nganti mamawan wis kepara telat. Kantin wis wiwit sepi. Wong loro iso lungguh rada mojok omong-omong kanthi sareh. Pasiene mau akeh banget Tik. Samar nek mbok menawa ana sing nggawa lelara corona. Muga-muga aja lah Rin. Kapok aku nek kudu nandang lelara kuwi meneh, ora kuat rasane. Iya, awake dhewe tansah ngati-ati ben aja ketularan. Nanging isih ana wae wong sing ora percaya nek lelara corona ki ana tenan. Ora mung nang kene, ning negara maju ya akeh anggota masyarakat sing ora percaya lan proses aturan sing mbatesi anggone lelungan. Wis akeh tenaga dokter lan paramedis dadi korban ning malah akeh sing dadi sasaran nek ana masyarakat sing protes. Ana dokter putri ning Aceh lagi nglakoni tugas menehi vaksinasi, malah diprotes, diserbu massa lan kena piloro. Apa manusiawi ngono iku? Akeh wong sing nganggo topeng agama ning kelakuane tanpa duwe rasa kamanungsan blas. Mas Ranto sehat-sehat wae to Rin? Wis sawetara dina iki kok ora nampa pesen saka dheweke. Sajake sibuk nyiapke arep ujian akhir spesialis, ning mau bengi sempat tak takoni perkara sesambungan karo awakmu. Oh, ngono ya. Terus piye wangsulane? Dheweke mung ora bisa anggone arep omong ning rumangsa mantep. Nek ngono aja ragu nakoni langsung. Nek ora ditabuh ora bakal ngomong. Ya ora apa-apa, ora usah kesusu. Kapan-kapan nek ana kesempatan tak takonane. Aku pengen krungu dhewe saka dheweke. Kaya adat saben, senajan sore iku pasiene ning poliklinik wis arang-arang, Dokter Rini karo Dokter Ati isih tansah ngayahi tugas ana bangsal. Mriksa kahanan pasien lan nyetitikake apa sing diputuske dening dokter penanggung jawab wis kaleksanan kabeh. Senajan kaya dene mung mbiyantu babagan perawatan pasien, nanging nyatane menawa ana pitakon saka pasien utawa keluargane, mesti dokter asisten sing kudu ngadepi. Waktu konsultasi karo dokter spesialis biasane ora suwe, ora iso ngajokake sakabehing pitakonan. Apa maneh menawa ana sesambat saka keluarga pasien. Gedhe cilike ora marem karo perawatan sing wis ditampa, jujugane mesti ya dokter asisten dhisik utawa perawat. Kabeh kudu dilakoni kanthi sabar, kanggo pengalaman pelayanan profesi. Pasien duwe hak mangerteni perkara perawatan lan pengobatan sing kudu dilakoni, ora mung manut wae. Dokter Woro hati-hati wis mantep anggone arep neruske pendidikan spesialisasi ana bidang kesehatan anak. Dene dokter ini luwih pengen njupuk pendidikan pascasarjana ana bidang sing ana sambung rapete karo kesehatan masyarakat. Dheweke pengen ora mung ngladeni pasien siji-siji ana rumah sakit, nanging uga ngiyatake upaya promosi kesehatan masyarakat. Rini pengen daftar ana pendidikan spesialis penyakit dalam. Nek rampung iso njupuk pendidikan pascasarjana bidang kesehatan masyarakat. Syarat-syaratnya wis cetha kari ngumpulke lan ngajokake. Biasane ana pendaftaran pendidikan calon spesialis kaping pindho setahune. Wong loro padha-padha nyiapke kanggo gelombang sing kapindho taun iki. Sadurunge akhir taun, muga-muga iso ketampa. Ora kaya adat sabene bubar tugas sore iku Dokter Woro hati-hati ora mulih dipapak Kang Mase. Dheweke ana janji arep ketemu Dokter Ranto. Jam 4 sore Dokter Ranto wis teka ana RSA UGM ngampiri Ati. Ati karo Rini wis ngenteni ana panggonan tunggu ana ngarep. Rini ngerti menawa Ati wis ana janji arep ketemu karo Ranto.
Dheweke ora omong akeh marang Ati, mung welingi aja wengi-wengi amarga kahanan kesehatan Kang Mase durung pulih. Aja wengi-wengi ya, Tik. Mas Ranto isih durung pulih. Turune kurang nyiapake ujian akhir. Ora rin, mung mubeng-mubeng sedhela wae, ora bakal suwe. Mas Ranto, aja kewengen le mulih ya. Digoleki ibu mengko. Ranto mung mantuk karo ngleges, ora nyuwara. Mbok menawa atine ora jenjem, pikire mesti arep ditakoni karo Ati. Pikire bingung, nglambrang penake omong dhisik apa ngenteni ben ditakoni Ati dhisik. Jane ngerti nek dheweke kudu sing dhisik omong karo Ati. Ning piye le arep miwiti ya? Mau bengi wis buka-buka internet golek info carane ngomong tresno, ning malah tambah bingung ora karuan. Mula ketemu Ati dheweke ya luwih akeh menengi. Mung nyuwara nek ditakoni ndak malah salah ngerusak swasana. Pikire nglambrang mbayangke para dokter sing urip bebrayan karo dokter. Apa iso cocok lancar sak teruse ya? Akeh sing cocok ning ya ana sing mandeg dalan. Kabeh mau gumantung kahanane dewi-dewi. Ora iso digebyah uyah. Dheweke yakin nek iso terus. Ora ana rasa tido karo cilik ati. Mung mbok menawa ana sing bakal mikir, ijolan Kakang Adi karo Rini lan Rangga. Luwih ora ana larangan, ora nglanggar adat lan paugeran. Mung nek didangu bapak ibune le matur piye ya? Kaya ora ana wanita liya. Pancen ya ora ana wong durung tau sesambungan karo wanita, ora ana kanca sing cedhak. Mas, kok malah kendel wae? Ana apa? Isih ora kepenak awake? Ora apa-apa kok, Dik. Iki penake menyang endi? Ngidul ning dalan Bantul wae, Mas. Mengko golek nggon sing kepenak. Golek rumah makan sing kepenak yo ben iso ngobrol tanek. Ngliwati prapatan Dongkelan terus mangidul. Ana dalan minggok ngiwa sak pinggiri sawah. Salah siji rumah makan ana pinggir sawah. Suasana asri gawe tentrem. Mobil banjur minggok mrono, wong loro padha mudhun golek panggonan cedhak pinggir sawah. Ati kepara sing luwih tatak anggone arep rembugan. Ranto mung iya yo dipernahke golek lungguhan sing kepenak. Angin sore semilit semripit, wis ora panas babar pisan. Sunar srengenge wis sudu akeh, ning isih padang jinglang. Suasana tentrem. Mas Ranto arep ngunjuk apa? Aku pengen saparila. Arep milih iku? Apa iku saparila? Durung tau ngrasake, tak nyoba ya ora apa-apa. Ati pesen saparila loro karo nyamikan, tempe menduan karo gedang goreng. Durung wayahe maam bengi, isih durung luwe. Mas, awakmu wis krasa kepenak, kok kaya katon lungkrah ngono? Jane ya ora apa-apa, mung kurang turu wae nek bengi nyiapke arep ujian akhir iki. Kapan anggone ujian, Mas? Isih seminggu meneh, ning wis mulai deg-degan rasane. Ora perlu digawe abot, Mas. Dilakoni wae kanthi sabar. Kabeh iki kan mung sak bagian saka proses dawa sing kudu dilakoni nek arep dadi dokter spesialis. Iya karepku ya ngono, ning pikiran iki kok ora iso ucul saka kono. Nek dituruti gawean ora bakal ana enteke, Mas. Kudu iso ngrungkepi lan srawung karo gawean sak apik-apike. Aja malah dijajah dening gawean. Kanggo sak lawase urip lho, Mas, ora mung sedhela. Bener kandamu. Aku wiwit cilik wis diajari kudu disiplin. Kabeh kudu mlaku kaya rencana. Iya Mas, apik ning kudu iso ngatur gawean ben ora didikte dening gawean tok. Wong loro padha meneng-menengan nata pikir lan rasa. Sinambi ndelengke sawah sing gilar-gilar ning ngarepe, warna kuning pari sing wiwit meratak nambah endahing alam. Kaya babut emas sing digelar dening sing gawe urip. Apa panjenengan seneng mau sejarah Jawa klasik, Mas? Mung ana pelajaran sekolah wae, kelingan sithik-sithik ning ora akeh. Tak critani ya, Mas. Rikala jaman Mataram utawa Medang, hak lan kewajibane wanita iki jare padha kaya priya. Nanging karo lakune wektu kok banjur ana owah-owahan. Apa meneh rikala jaman Mataram baru, wanita banjur kesingkur ana pinggir. Ya apa ngono tenan? Apa kuwi fakta sejarah to, Dik? Ya fakta lah, Mas. Jaman sadurunge Medang wis ana Ratu Sima. Jaman Medang ana Ratu Pramodawardhani sing rampungke Candhi Bumi Sambara Budara utawa Candhi Borobudur. Ana Ratu Isana Tunggawijaya jaman Medang lan Tribuana Tunggadewi jaman Majapahit. Owah-owahan kabudayan sing ninggalake budaya asli Nusantara gawe congkrah lan ringking negara, Mas, banjur iso dijajah atusan taun dening bangsa manca.
Kabeh mau ya proses sejarah sing ora iso diselaki, Dik. Tak kira ora, Mas. Upama para panguwasa Mataram baru ora gawe monarki absolut, bangsa Jawa ora bakal dadi ringkih lan iso kejajah atusan taun. Wektu tansah mubeng, sejarah ora iso dibaleni, Dik. Bener, Mas. Nanging saka sejarah kita entuk piwulang kanggo tembe ngarep. Apa sing perlu didandani menawa ora ngono, kebudayaan iso kesilep ilang ana ing lakoning jaman. Percaya aku, Dik, muga-muga bisa njipuk piwulang saka lakoning sejarah sing wis liwat. Wong loro sigek sedhela anggone ngomong-ngomong, pikirane nglambrang, mikir lakoning urip nganti saiki. Wis rampung anggone nimba ngelmu, wis ngancik dadi profesional, kudu luwih mantep anggone mlaku menyang tembe ngarep. Kahanan sore wis mulai repet-repet. Angin semilir lembut. Swasana jenggeret nong rame wiwit mau, gawe ati terenyuh keronto-ronto. Kaya swara tangis bayi goleki biyunge. "Dik, kok sliramu seneng Saparila kenapa?" "Ora apa-apa, Mas, mung tau krungu crita taun swidakan dipacak ana majalah penyebar semangat," jarene ibu. Nyritakake ana sepasang priya lan wanita kekancan amarga tunggal kelas. Pirang-pirang taun ora ketemu, barang ketemu maneh ana sawijining rumah makan ning Manahan Solo, pesen ngombe Saparila njur padha dene anggone ketaman asmara. Urip bareng saklawase. Tak kira ora amarga Saparila kuwi placebo, jane pancen wis padha anggone sirsiran. 7 taun ora ketemu kok janjian ketemu ning Solo. "Mbuh ya, Mas. Aku njur pengen Saparila iki, aku pengen takon sithik pareng, Mas." "Ana apa?" "Blak-blakan wae nek iso tak wangsuli." Rantau wiwit goreh. Omongane rada grudal-gradul, nanging dipeksa digawe lerem atine. "Jane antarane awake dhewe ana apa, Mas? Apa jenengan ora rumangsa ana rasa sing aneh tumrap sesambungane awake dhewe?" "Aku ya ngrumangsani ora iso selak. Ana rasa asih ning atiku, ning ora ngerti kudu ngapa lan ngomong apa. Aku wanita, Mas. Ewa semono, aku wenang takon genahe piye. Apa panjenengan arep ngancani urip aku saklawase?" "Iya, aku pengen urip bareng karo sliramu, mung samanut wae amrih apike. Aku wis mantep." Glenikane wong loro kasilep angin wengi. Sepi nyenyet, mung ana swara cenggeret nong sing jerit-jerit. Embuh sapa sing miwiti? Ati wis semendhe ning baune Ranto. Tangane Ranto ngrangkul bangkekane Ati. Meneng ora ana tembung, atine kebak wewayangan endah urip bareng. Sok-sok ambegan jero, ora nganti wengi ning papan kono. Ati wis seneng lan tentrem. Wong loro menyat alon-alon mulih nuju Yogya. Ora akeh sing dirembug sakjroning mobil, mung cekel-cekelan tangan karo sok-sok unjal ambegan. Pratandha wis lega tanpa sanggan pikiran abot. Ranto luwih lerem atine ora kemrungsung. Semono uga Wara Hati-hati.